la terus manungsa sing tak omong iki ciptaan cip ya Le, dadine ora lahir. Nggih, Mas. Heeh. Sing diarani sangyang manon karo sangyang manung. Manon iki moko kosong, manu iki wis bentuk wujud manungsa sing nang alam rame iki mau, antarané lanang karo wedok. Dadine huwa nyipta lanang Adam nyeta wedok, dadine lanang wedok kangge Islaming donya. Terus lambat laun, mm -hmm. carme kakung putri bareng tumurune sing diarani Surya Candra Kartika Wiwando Bantala Dahana Samudra Maruta kuwi wahyu ya Le. Nggih. Mm Heem. karo hmm. kewan-kewan iki ciptaane dhisik dadine manungsa karo kewan kuwi mau coro umure tuwek diwane Rahayu Mbak Nol Rahayu Sehat sih pak Sehat deh ya tekane teko kene kabeh kan ya padha sehat yo ya ngapunten mbah sak dari ini kalau sak kencang pun ganggu dari panjenengan ya surat jika nah, nggak ganggu wis iya, iya. iya. dari kewajiban yang baik untuk membuat memperluas torom nyebar tentang ajaran Jawa kilo nih ya bersyukur pun kan mm. kuatam mbah kita saking rencang-rencang kagem bano monggo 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 ikan tunggal bano niki nyuwun dijelaskan e, asal mulane jagat niki digelar bano Hmm, nah, kali kale uh, asal mula ne manungsa niku wiwit ten garwa ibu mesti lairaken ngantos menuju kematian iku beribu monggo njenengan dicerasakno. Iya, <gulain> pangaburane ya Le, iki Mbah No sing nyeritakne sik manungsa lumrah ya. Dadine ora lepas teko salah lan luput. Krono apa Mbah no nganti son cerita ne jagat sak itu mati kan ya ora wajar ya Lisa asli. Okay, yeah. Dinilai teko umure mbahno si pirang dino. Okay. Tapi dengan perjalanan mbahno menyatukan alam dan penciptanya akhirnya kan iso nemokne diarani kitab pe alam ya Le. Tiarani okay. Diarani kitab alam gimau mau iso nggih ngrocehne tentang sak jagad jagat Ya enek to cerita sing diarani awang-awang uwung-uwung. Ya saka mulo bukane ya Le dhisik saurunge jagad dumadi kuwi mau sing kenek diarani awang-awang uwung-uwung sing ana tan liyane Adam dan Hawa. Adam kata suwung Hawa kuwi mengono Terus Adam huwa nyipto jagat sak isine. Lek jaman ki marojane ana telu le, papat jaman yo. Lek alam telu. Alam sing angka Siji, alam dhuwur, alam sang Hyang Tunggal. Terus sang Hyang Tunggal kuwi mau kanan kirine enek sing diarani Sang Hyang Manon Sang Hyang Manu. Nyipta jagat sak isine sing keneh dinarani jaman Jawa Dipa. Jaman Jawa Dipo enek verdine. Jagat gang pembelar iki kabeh ciptaaning Sun, wene wadah tukulaning Sun. di atas bumi, kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun, umat Islam. ingsun kang nguripi. Pane panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagadku, jagat cilik, jagat gedhe ingsun tanpo hambidaake. Kuwi werdine Jawa Dipala Dan Dene Sang Hyang Tunggal nyipto, jagad sak isine dumadine si. diarani jagat nih Surya Condro Kartika Iwanda Banla Dahana Samamudra maruta kuwi sing kenek diarani jagatlah si isine durung enek menungsa si kewan tetuhan ya wis komplit seoroone gununge terus a akhirnya Sangyang tunggal nyebut to sing diarani Adam karo Hawa. Adam manggone nang alam madya gantang, Hawa alamene nang alam ngisor sing dialani alam wahgingsir ya alam donya iki. Lha nah, terus sangyang tunggal ngongkon Sang Hyang Manon karo Manu kang kon kon nguasani jagat sa Sang Hyang Manon karo Manu nyipto menungsa lanang antarané wedok kangge isen isen-isené ning Lah terus menungsa sing tak omongné iki cip, ciptaan ya ini dadiné ora lahir. Mm -mm. sing diarani sangyang manon karo sangyang manung. Manon iki moko kosong, manu iki wis bentuk wujud manungsa sing nang alam rame iki mau, antarané lanang karo wedok. Datine huwa nyipta lanang Adam nyeta wedok, datine lanang wedok kangge Islam ing donya. loro selambat laun mm -hmm. carme kakung putri bareng tumurune sing diarani surya Chandra kartika wiwando bantala dahana samudra maruta ki wahyu ya le nggih mm heeh -hmm. mm. jadine wis ana tetuwuhan karo kewan-kewan iki ciptane dhisik jadine menungsa karo kewan kuwi mau cara umure tuwek kewane le tuwek kewane Ya enek kewan sing menyerupai manusia sing diarani orang hutan. Terus kethek beruang kuwi kan menyamai manusia. Lah terus Sang Hyang Manon karo Sang Hyang Manu Adamowo nyipta lanang karo wedok kanggo islame dunya. Lambat laun careme Kagung putri bareng tumurune Mahakutara MHA. manunggale anek Adam Hane hawa kutha kuasaning Sun tunggal sawiji terus akiri tembung dat dadi Lambat laun nganti iso kenggenan sifat Hai jadi date bumi geni banyu angin mujudnya sifat terus akire dadi nafsune menungsa. terus slambat laun nganti enek tembung dan sifat awengal asma ini kan suwi swi kan ngandung ya ye Le Pak yeah, unsure ngandung carme kakung putri lek tanpa tumurune mahakutara ma enggak akan ngandung Le jangkep 6 bulan nganti duwe isa ubah. Dadi nek dad kanggenan sifat isine papat dadi bumi geni banyu angin terus awengal 6 bulan isobah, Sa, si jabang bayi nang alam kandungan kuwi mau wis kenek diarani manunggaling kawula Gusti. Le. Boléh wis berbentuk raga karo sukma ya éné uripe. Dadiné nang alam kandungan iki manungsa tapa wuda sinjang rambut suwene sangangulan 10 dina. teko titi wancine terus nggolei kekuatan arep mbukak lawang Sonya Luri bareng teko titi wancine brol lahir. termasuk wis wujud raga karo sukma Allah wujud ya aku kowe kuwi nggih nggih terus dijenenge asma jenenge ya mangkane enek kaitane manusia yang lahir pertama lek lair e mau wedok jenenge ratu lek lair e lanang jenenge raja kuwi mulo asal mulo bukane nalika lair e manungsa pertama Lah perkara ratu karo raja ki mbuh jenenge seprana sprene lek wedoki kan ya ratu to lek ranang raja Mbahane hmm. nah, sejatosipun nek diwastani urip niku Mbah pripun uh, nopo terus manungso niku dinyatake urip nggih hmm Mbah -hmm. no napa ten ngene ga, guwa ibu umur 3 wulan niku pun diarani sampun urip Ya wis wis urip no wis Kambun kedunungan diarani dad kok. Nggih. Sing diarani dad iki ya urip iki Lah terus nganti sipat ikanken genani sipapat. Dadi menungsa sing saiki sing paling penae sing kahanan nyotoki ya. Anane iso mujudne dad iki kan ya mangan tetuan gitu to le. Sing tukulan teko bumi mau. Walah ora mangan kuwi ya iso mujudne dad. Nggih. Terus niku Banu, hakikat uh, asma terus urip kali Maha Suci niku napa Banu? Asma karwan jeneng ya. Nggih. Okay. Sing Maha Suci iki sing diarani dat kuwi mau. Dela, terus sing diarani Maha Suci ya sing mlebu metuhi sing tak omongne Adam karo Hawa mau. Manggane sing diarani wong Jawa manunggaling kawula Gusti iki ya manunggale kakung putri bareng tumurune Mahakutha Rama. MHA kan jelas ya. Manunggale ané Adam, mané hawa kutha kuwasaning Sun Tunggal Sawiji. Manggane sing teka roh kaib ibu wujudne raga, raga ipé bapak wujudne sukmo Sing dijikuk teka alu amah amarah Roga ibu mujud nih rogo supiah mutmainah Roga ipe bapak mujud nih sukmo Jadi ini rogo harus sukmo Lahir kan wis jelas ya, romo kan yeah, yeah. Rogo harus sukmo Lah dati naliko nangalang kandungan Mulai cara mekakung putri bareng tumurun Mahkota romo ini Menunjukkan dadi hmm. Tembung dadi yeah, yeah, yeah. Lek orang enak tumurun gak bakal dadi le Terus niku Mbah uh, alam gaib kale alam batin niku sami napa no mboten, Mbah? Alam gaib karo alam batin iki padha, sami nggih. Padha. Okay. Heeh. Mm. Kenyate batin ya ora ketara, gaib ya ora ketara. Okay, okay. Nggih, yes. <laughs> <laughs> nggih. Baane sawmu barang sing ora ketara diomongne menungso kuwi sing keneh diarani gaib lho. Loleh aku kowe ki nek wis diarani Allah wujud. Yeah, yeah, Manggane wong sing podo pinter-pinter ki -pinter ngomongne Gusti Allah ki Gusti Allah ki ora diarani nguri, ora gaib. Wis wujud. Wujud Allah wujud aku kowe kuwi mau. Sing gaib ki sing diarani dat sing nguripi mله. sing gaib ya sing mlebu metu. Manungsa sak donya mlebu metu ki ngakoni enek ora? Nek saku kan? Tapi kenyataannya tidak bisa dipandang, tidak bisa diraba. Ya? Tidak bisa dipegang. Ya kuwi lah sing diarani Gusti Allah. Mbah, kan kuwata, Mbah, tiang-tiang pelaku spiritual. Mm -hmm. Itu kan bingung madosi Gusti Allah niku pripun? iya sangking nah, goblok nah, ke uang ini. lek, terlalu bingung di maung <laughs> nah, secara supados ini tiang-tiang mboten -tiang, bingung terus kajengnya mengangkat Tuhan ini ku kedepri pun mboten bingung itu lho mba saya ingin ya, diskusi <laughs> leh tentang ngomong negosiala yeah, yeah. Terbari, walaupun harfiah <laughs> <arpe laughs> sampai 24 jam ya, nggak akan, okay. akan terjadi nggak akan terjadi mulai ini jelas dong, ini mba Nus, uang okay. sejati ini Jadi ini coba yang mempercayai subung sejatinya ngono percaya ene Tuhan, Tuhan Gusti Allah sang yang Widi Allah, gue kan gugur jeneng doh. No? Ya, kai to kitab kai mau dirasak nih. Wis <laughs> ora bingung jani ki aru kui. Wis saiki kita pada makna no kui ya. Kui oleh oleh mulai pucuk jempolan sikil nganti rambut tuh dan lek wis mau cokui ya. Manggane kuwi kan wong milahi ngurip kembang ing bona langgeng. Dadine wong urip nang alam donya iki kaya dene kembang. Maneka warna rupane, maneka warna ambune, maneka warna bentuke kan. Manggane wong milahi ngurip kembang ing bona langgeng, najan beto warna lan rupane cahyaku ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gedhe. Hmm. sing diarani jagat cilik iki sing lebu metu iki awake dhewe iki diarani jagat cilik lek jagat gede, ku abar Gusti Allah iki lek sing nang jagat gedhe ngebaki jagat lek jagat cilik yang ngebaki jagate cilik awake dhewe iki mangkane tembunge tanpa hambedani wong lek wis ngomong ning wong antanane -antana urip kan ora beda ya Le. Dadine wong urip kuwi sing diarani Gusti Allah wujud. Nggih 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 nggih. Lah muni aksara ki dhisik lek awalane ora ana huruf anacara apa iso muni. Ya iso. Saiki ya tentang Jawa, Latin, Cina, Arab ki kan guru Piye lha iku kan aksara ya. Terus digawe basa.